Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Maya. Hari ini nonton apa? Ketoprak. Neng ngendi? Neng Lebok. Dalah. Iki acara apa? Sunat mayatan. Ya wis ayo delok sampai aja bar aku ora ngatasi. Paling kok bar juket-juket aku mantu. Mantu kan yo padha melok aku nyawer, aku nyawer. Kowe iki ngono. Kowe alo ngijol aku lek kok. Ora. Aku nyawer kabeh bola pantek terus sampai nanti aku masih bersama Aris. Aku ora mbok amplop cah Marais. Kowe bola terima kasih ngene iki. Fonte yo mbok amplop. Anu hari ini nonton ketoprak Tri Manggolo Budaya dari Jepun, guys. Iki sing digawe wong Lebok. Sandiwara Bapak Tri Manggolo Budaya. Pak nek nyara rada cepet saiki, Pak. Soale jame wis mepet. Ugi kerjasama UGCT MNA Sutradara Nasional Bagus Yo, nek gurane Mbakku, halo Mbak, aku nyikur sampean ora? Iki mbake Jambe to? Sing lho. Oh ya, Mbak Ram. Iki nek pamen. Lah iya, aku tak ndelok bakul sih ya. Ngene kene lho. Tak apa-apa. Indalu Cibosa Menteri Kelapa Putra Rato Megah Ono Mulat Seri Perakan Legowo Sekso Asik, lakone apik. Minangkani pamundutanipun ingkang hamengku gati ing dalu menika ngesambut lampahan Otran Legowo Sekso keparawing dalu menika badhe ngaturaken pendhapuh utawi para bakso selapika saking pundi? Hatekan monggo sepisan gambaraken katon dahana. Golek anakku lanang dodol Mbak Nendi lho. Sik ya Mbak ya. Sang Prabu Bahwono Aji pun paragani gak tumo Aris. Bagus. Aris apa? Aris manis. Gus Panto. Berarti ora dodol ya? Ora dodol. Rai. Batik Gunung Santo. Luar channel. Dipun paragani kira Maksudnya dadi tukang dodol. Ya wis aku tak rene ya Mas. Ayo Mbak. Iki sampean dodol ngene iki. Kuwi lho bakso. Pun paragani niken Ayu Herlina Wijayati. Kuwi enek cumi-cumi.com barang. Pangeran Handoko Ya paragani kok kira tak ndongakno lari yo Mbak yo. bakso. Kowe baksone kae. Oh alah. Bakso mercon Cak Warno. Pun paragani kira bagus Budo Asmoro. Wis kom gopo laris. Bakule ora oleh sanggo uang Mas, gak oleh. Dinonggo telipun carut ing dalu menika pun paragani kira Mas, banyune diblok Mas. Yo. Walah bakule ngeri. Adegan sak sampeyan gambaraken wonten Kabupaten Kados. Iki susu apa? Bupati Putra Bekti. Yo kakak. Pun paragani penyambut Bapak Didik Setiawan. Bae, halo. Pangeran Gunawangsa dipun paragani kira bagus Sudarmono. Sampai sapa? Purbaretno Ketoprake nek dandan ning dipun paragani kan Ayu Hani Wulandari. Patih Tabak Yudo dipun paragani penyandung Niki nang kene. Popo Ratno. Aku tak golek. Wonten ing Samudra Kidul Ratu Retno Suwido diparagani niken Ayu Samsiatun. Legowo Bagus dipun paragani Legowo Bagus Aan Wicaksono. Wonten ing Kraton Mojoroto Benconowati keparagani dan Ayu Supre Atik. Apik lakone apik lakone. Apa lakone? Anu kok kula Legowo disiksa amet disaduki ae. Ki pake keparat iki kok. Rame bae. Kok ayo melok rame dhewe ya. Kayak melok rame dhewe. Kayak melok rame dhewe nya. Dipun namekaken ban bisa bibit saya. Rame bisa kok. Rame bisa kok. Kok aku kerja sawari Mbak Ram kok. Rame dhuwit. Cara sapa dhuwit kentel.
kira arep keadaan dia sebenarnya ra kalah. Jare sapa tukane anake Mbak Swita iki. Sinten anake Mbak? Napa ya? Lho. Sampai anake Mbak. Sing lanang iki lho, Mbak Samini. Sing lanang anake Mbak Jabet. Oh, anu Mas Dimas ya. Anake atur suwun suwun. Aku bukan Swita, anake anu Dami. Kowe lele kok lali boke aku ngono ora tau mbok. Aku guyu lek. Lha Mbak, dia ceklakno dhewe umpama. Ora ketok cah kurang adep. Adep maneh kene. Niku nek syutinge adep. Juga sak menit malah. Lho. Rica-rica. Cabe kilo ini cabe. Yo mang wae mlebu atik metune. La ilaha illallah. Wis sing dilebokno mang sing. Gue kepengen mangan stok beras. Ditumplek nih jase. Karena gue kepengen mangan stok beras. Gue kudu gelem nyambut gawe. Bawa iki dile bapak nyambut gawe no. Bener Pak. Aku bakal beli. Wis suwi aku lamuk no. Sampo moro sing langgar dhewe. Dile matulungan no. Ora selesai. Ya, nah, ora ketang tepe wae kowe iki ana. Lho mo. Dulang apean mo. Dulang. Dile ngapes meneh mo. Piringnya rek. Didekane biasa kok. Sokol maksa sik. Emang kesusahan beras sih, kesusahan beras. Ambil para narono lunyu tenan to. Aduh. Anyep Bu.
Ya aku orang kuatin deh. Aku Tapi antik Dik, ora kuat. Wangi Mas. Wangi Mas. Bojone dhewe ra urane sing munggahno supake renek wis. Kone. Wah, nek macake sak sore uta mang. Adep Bu, adep. Anu pesusane wong adang. Abune encut. Ya abune. Amin. Muga-muga iso nanggap sampean. Oh, mbak nanggap nih. Oke, boleh. Ning aja lu akon iki lho. Gak lakone sing rondo bento saithik. Pak. Aku luwih lek. Astagfirullah.